Coba waspadakno diajeng. Tapel wates Madiun Ngawi tansah nyekseni. Muga-muga tresnaku marang sliramu bisa langgeng lan bisa ngrembaka ya diajeng. Lan muga-muga Gusti kang akarya jagat tansah nyekseni. Aja nganti kok lalekke janji-janjimu. Ayune putri Madiun tansah Mujuk dumateng Ibu Suniwati ingkang maike diwan langit tebasan tayub kaos makaken Jekar Saking Palenggahan kalih kunjuk dumateng Purnawa sedaya ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur kawula suwun Jekar Saking Palenggahan tumuju wonten ing pepanggungan kabure inggih menika langit beksan tayub sesarengan nuwun kawula hanu
Wes jan kok kan pola.